Aku mau budal saka kono kae. Mak Clorot urung sepira suwene kok wis dhuwur temen. Wah. Disawang saka kene lho ku budal kono mau kok biru bunder. Apik banget. Loh. Kae opo kae? Kae ya ana barang bunder nanging ora pati cetha wujude. Lan surem sorote. Ning kok edum ayem temen kaya ana gambare. Wong wadon mangku kucing. Dalah. Wah. Wangune kok kaya enak dipangan ya. Coba tak ganyangi. Ora enak. Blas ora enak. Wah, lah isine kok mung watu karo bleduk. Banyune ya ora enak. Ah, kaya ngono kuwi nek dipangan wis marake ngelak terus. Andek kuno kok ana sorote sing idum. Wah, lah kae malah ana sing bunder gedhe. Hawane panas. Sorote kaya mengkono kaya obor. Piye? Wah, nek kae dipangan mesti anget kae. Ora bejaji. Wah, panase ra ilok. Wah, jenenge apa kok iso madangi sak donya iki. Ora enak. Ngendi nggone dewa? Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta
Laksamana Panamargana Samirana lan Warayang Pancabayu Pancabayu wisikan gulingan 5 ladalah. Weh, ana munyuk putih nggawa batan wadak. Kowe munggah menyang kayangan Suralaya kowe sapa? Weh, gedene mung sak kucing kelap-kelip mripate. Oh. Aku aja mati tanpa aran kowe. Yen takon marang aku Kapi Hanuman. Ya Bayu Suta, ya Singgana. Kowe sapa buta loro Tunggulalang? Setyakala. Cingkara Bala, aku Bala Upata. Aku tak liwat lawang iki. Wah, ora kena. Ngerti ya titah mercapada ingkang wujud apa wae waton kesandangan badan alus. Kedunungan nyawa yen to munggah sowan pukulan Bathara Guru. Kudu ninggalake piranti kuadakan kowe kok nggawa kulit daging balung kok gorene. Ayo bali. Aku macut entuk macut, kowe entuk ya macut kudu bali. Tak trajang. Wah, kemah-kemah ya. Wah! Seksa krura kagiri lang
Wah, medyanane. Wah, ora tata munyuk sitoke. Wah, piye tinggal ngalih. Jare ana kethek putih gawe geger kowe. Ya aku Anoman. Kowe sapa? Bathara Endi? Tetung guling dewa sing ndi? Kowe arep apa? Sapa bapakku? Aku ora ngerti sapa wong tuamu. Ha! Utpa! Hot! Wo! Bah! Wo! Ora pati nduga mono Rewanda Seta. Aja girang-girang kemuyu. Obong mleduk kuwandamu. Kobong. Wah, kobong. Trondolo kecut. Oh, ngrawat-awat geni ki piye iki? Rama, kukuten genimu, ha? Dewa yang wong rangkasan sayang. Yang kadulu saking ilah ing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, ngono rapi adikku amijing ngrokeng sithik pangudal-udal kalana. Ih. Sawetawis ingkang karya pagegeran salebeting kayangan Junggring Saloka. Mboten sanes kejawi namung moganipun Rewanda Seta menika Kakang. Nggih, tumunten kadang oke Waladi Guru. Saderengipun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Bukulun. Iya. Kula niki Sang Hyang Jagat Giripati. Anoman. Iya,
bentuke kula paduka weskita ing pamawas sampun priksa dhateng jasa kula Pukulun. Iya pancen mengkono. Pangabekti kula mugi kunjuk Pukulun ingkang wonten pepengkeran. Ya Anoman Ulun Bathara Narada. Ya tak tampa gawe bama wirasa. Lajeng perkawis menika ngantos pundi Adi Guru? Awit menawi Adi Pramesti mboten tumunten paring dawuh menggah menapa ingkang dados pamintanipun si Hanoman. Kinten kula kayangan badhe saya mboten tentrem. Kakang Rada inggih. Ulun kemutang nalika semanten. Ulun nganglang jagat nujing wanci Sandyakala ulun tumungkul mulat mangandhap katingal jebul ing mriku wonten waludya ingkang ngedeng tapa wuda mapan wonten telenging tlaga Andana. Kakang, ulun boten kuwawi ngampah hardaning asmara nalika menika kurut kama ulun ngantos tumetes dumawah wonten ing Ron Kamal. Godhong gogrok kumleyang krana datan kuwawi anyanggi ing cipta lampahing Ron Kamal tinampi dening Dewi Anjani lajeng tumunten dipun boga dipun tedha dening Anjani. Sepehanipun dipun tedha ugi dening Bansawareh. Mila Kakang paleh-paleh menapa ulun ngakeni bilih sejatosipun Anoman menika atmaja ulun Kakang. Lanjut pangapunten. Aduh. Atas weteng kula. Kula nuwun patuko menika ratuning dewa kok. Anak-anak kethek. Paduka Kakang Rada ngegujeng dhateng kula. Kula aturi mriksani sinten ingkang amplok wonten ing githok ndika Kakang. Awai. Adi Guru ngajak gojek kalian pun Kakang. Nggih menika ingkang gadah atmaja Rewanda mboten namung kula. Nanging Kakang Pukulun ugi gadah. Lah ta. Diguyu kaya serik ora. Lajeng nika terus pundi? Menika ulun cipta saking godhong ila-ila utawi ron waru. Mila ulun badhe paring tetenger yoganipun Kakang Rada menika kabihanila. Panjenengan kok ya le kok ya dipadhake karo aku le nyemplek. Jane ora bejaji. Ngrebab apa gaduk no kowe? Nyemplek kok ngono. Keparing Munadi Prat. Sampun ngendika mekaten Kakang. Ayo lajeng entos pundi keparingipun? Mboten namung Kakang Rada kalian kula nanging para dewa sedaya. Kula dawuh gadah putra ingkang wujud Rewanda. Inggih Pragusa. Ah nggih keparingipun? Menawi kaki Bathara Indra supados ngrakit putra ingkang wujud Rewanda ugi. Kaparingana nami Kapi Sempati. Oh mengatakan, nggih. Lajeng adi pundi? Kaki Bathara Brahma kula ugi aturi ngrakit aken putra inggih menika Kapi Anggeni. Saiki ngestaken dawuh. Lajeng Yamadipati. Yamadipati ugi kedah peputra kethek. Kasebata Kapi Hanala. Ah nggih, Anala. Lajeng Tembara. Tembara kula dawuhi peputra Rewanda ugi
paringana tetenger Kapi Hadi Cuwiri. Lajeng Bathara Patuk kula dawuh paring tetenger Kapi Pego Semita. Sedaya kinen ngrakit cocak rawon Kapi mendolan sak panunggilanipun. Ah iki ngestaken sedaya dewa watak Tridasa Watak Nawa ketah ngrakit para putra ing kados Rewanda sedaya. Inggih Kakang, menika ulun paringaken dados kanca rawangipun Si Hanuman. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sepisan kula sampun kaken putra dening Paduka Kanjeng Rama Pukulun. Lan kula kaparingan rencang ingkang boten sekedhik cacahipun Pukulun. Iya. Anoman sumurpa ya nggir. Sira kudu tumedhak marang Marcapada, sira kudu netepi dharma. Manungsa akeh-akeh ingkang masih kesandangan kulit daging balung yen dituduhke dalan bener padha mlengos, ning yen ana kang ajak-ajak marang karusakan padha gampang kepilut kanthi padha ngurbanake jati dirine. Ya Marcapada kuwi nggone peperangan, perang langgeng ingkang ana jero jiwaning manungsa ingkang dadi nganti kukuting nyawane. Ya kuwi perang ing antaraning bondo lan budi pekerti apa dene kamanungsan ingkang nyata bisa ngilangake kawicaksanan. Merga akeh-akeh yen to menungsa iku jati dirine doyong, kamanungsane bisa dituku nganggo bondo. Nanging yen to jati dirine jejeg, kamanungsane bisa nguwasani dhuwit kanthi sakmestine. Mula ora bakal ana wong liyane ingkang padha wani nuku kamanungsane nganggo rega ingkang luwih murah. Ora ari entel ing batinmu, nadyan to sira iku wujud Rewanda, aluwung Rewanda ingkang jiwamu manungsa utama katimbang manungsa ingkang watake kaya kewan. Rasing resang nahenkung ing jastan kapadaning se ing jastan kapadaning se. Aduh ulun ngaturaken panuwun rening sampun ceca bilih kula wonten sandhap pengayoman Paduka. Kabareng kula pamit dhateng Marcapada netepi darmaning gesang kula Pukulun. Ya tak sangoni Basuki Hanuman. Pukulun Narada kula nyuwun pangestu. Ya. Duka-duka tika prayana ngati-ati. Aja kang sikeri Hanuman. Kula nyuwun pamit sama kula. Ya, mangkat to. Ning Marcapada mangana sing akeh ben awakmu ben rada dhuwur ya. Nggih, Pukulun. Ya, budhal tak sangoni Basuki Hanuman.
ngelmu iku ganjaran untung lele ayang